godhong peloso godhong ploso dipangan wedhus nemu rondo gak tau adus rondone lak rondo teles nek disenggol gak gelem delok kula awak wis kadung apes nemu arek wedok kok lola lolo nisor wit klompo ombo godhonge benda ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo towo gegeran rabi sing prawan nek bengi bosen ilang ketemu no malan tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok katik BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol pelembungan mele sing ireng tuku cengkir sak lepeke golek bojo cok mele sing ganteng masih elek pokokno brengose lak kande kula sing ireng gak kena digolong arek wedok saiki lak kende tok beteng wang jaluk ampian namung semanten piatur kula sae lan mboten amborong kersa sae mboten dowong bagus amborong kersa suwe-suwe tak koyo nambah suarane tambah suwe tambah gede kok suarane tawa tak ayo pore umpamane nyambut gawe ini saben bengi gak tau prei awan rekaman bengi nek pentas ayo suarane ketang-ketang suarane iki nututi tapi ambakno ngene panjer aku mau nampani aku mau utang-utang panjer gabi ya nek iso teko nek gak iso teko engko marai geger aku dipanjeri ambek kartu barang molo aku nek panjer cuma utang ngono 20.000 gak panjer tapi utang akeh utange timbang panjer tapi gak apa-apa kuwi kok sapa mlo aku kocan moto wah ini ndelok janggute gak pangling iki jarane sing jarani Cak Siblon iki ngene ben diceluk Cak Siblon iso ngamuk. Kok celuk ora jangkep blontang apa aku celuk Cak Siblon iki. Ya semenjak teko luar negeri iki wah perbedaan ade. Lho. Pernah kita ke luar negeri? Lho. Luar negeri ndi Cak Blontang? Lho luar negeri ndi. Lah prasamu ndi to luar negeri? Lho luar negeri nanggone Amerika, nanggone Inggris. Iya, mosok kabeh nang Beratang. Aduh teman. Lho lah iya. Kon tambah suwe ketoke kurang progresif. Wah, ya apa kene? Sekali bono anu ngene iki. Bono apa ya? Bon duwe ta? Lho lah iya padha ambek aku. Ora bon pira sih kan? Bon pira? Aku bon 20. Lho licike. Kok bon 20 kok licik apa? Kurang kendel ya? Iya kurang kendel. Ane pernah bon pira? Aku gak bon saiki aku. Oh iya ya, aku ngerti. Sawise pernah iku teko nggone luar kota. Gak gelem bon-bon gak gelem. Aku ngerti dhewe. Gak gelem nek bon. Terus apa sing cuma utang kain. Lah jeje mate ta? Iya, jeje. Bon bare utang kan jeje. Nek bon lak bon duwe. Nek utang kan utang kain. Iya. Pira utang kain? Titi ya, tak akeh nek peno. Alah wong atase kain. Wis sak kelambi ae lho.
Terus tak kambine anak peno ta? Iya, ya ambek klambine anakku ya putuku tak rangkep ya. Oh, iku dadine sagebok iku. Lah ya cek mesisan mantep. Tapi saiki aku rada ono enak. Enak peno nyambut gawe, enak lho. Tak pikir peno delok sekolah peno kaya ngono ya, saiki nyambut gawe nang nggone nang nggone kereta api. Iya ya. Seneng aku. Lho kabeh wong urip kudu supel. Iya. Tanpa supel, lho kurang kanca. Apa sih supel? Lho, hah? Apa sih supel? Lho suple gak ero. Apa ya? Siapa sih supel? Bolongane. Supel gak ero arek iki. Oh. Wah, goblok. Supel gak ero. Oh, supel kok bolongane. Bolongane tikus. Ero. Yo lek iki. Ditutupi gombal. Iya. Iku lak supel ta. Ngawur. Apa? Iku sumpel. Sumpel. Ya sumel lak padha ae. Iya. Sumpel bae supel lak padha ae ta. Maksudnya supel iku ya rat pergaulan. Iya. Anjan sono. Kon lak kata nama sono sih. Hah? Kata nama sono. Kapok aku dipijuki terus. Aku gak wani mrono mari kena jalune piye lho. Kon niku buka rahasia tok. Enak pernah nyambut gawe saiki nang ngene kereta api ya. Iya, wah bebas aku. Iya, ayo apa? Men apa nanggonku? Pernah kaya apa? Ya turu ono gerbong lho. Kayak apa? Wong doyan gemuk. Wong padoyan. Ojo ngriwi wong kereta api kok iki. Lho aku gak ngriwu, lak takon nah. Pernah aku bagian apa nok ngono. Bagian tukang rem. Tan, blontang mung tukang rem ae sombong. Lho, melalui tes iku goblok. Tes apa? Lho, wong tukang rem lak kari ngumetno rem ngene ase. Lho, tapi nek keliru ngumetno apane gak nelunjur ae. Oh, ngelunjur apane? Ono sepur mlebu pasar lak akibat tukang rem. Seta, sampe ana sepur mlebu pasar iku lho. Lho, saiki sepur jalan. Iya. Terus gak tak rem. Apane gak ngentekno wong pasar? Gak ngono dalane kereta api lho, dalane kereta api ku dalan dilak ana rilis e. Iya. Apa sore rilis ku denggono nang pasar sih. Lah nek pancen stasiune tidak pasar. Kabeh apa? Kon kok merubah rencanane kota Madia kon niku. Lah, upamane saiki ya, kereta api mlebu nang pasar. Terus apa gak ngamuk wong pasar ku? Iku terserah lah, sing mati ya apa le ngamuk. Wong wis mati. Ya sing dagangane rusak mandek sedih. Iya. Gede tapi sing mati sakno ya. Iya. Enakno nyambut gawe tukang rem ya. Iya, tapi barane yo gede. Bayarane gede, utang-utangane yo manyet. Kon balik nang bayaran. Lho, bayaran niku jarang nguman kon tak tutu. Kok jarang nguman ya? Lho, ya kon niku. Wong sadurunge wis tak bon dhisik. Lah iku apa wong durung bayaran ya diutang dhisik. Tapi gak apa-apa jare bojoku maju kok. Maju. Wong gelek utang iku maju. Ngono. Oh iya. Iku termasuk maju ya. Tapi aku kudu gak kerasa to. Lho, apa gak kerasa? Peno iki ya tak kandhane, utang wis akeh gak kerasan. Lho gak soal ngono peno iku. Tapi bulan iki lak wis lunas e. Lunas apa? Lunas tapi nang gone bayaran kono. Tapi peno utang nang gone kantin. Ah, yo kantin iku lak iso babalan lak ono. Iya, tapi nang koperasi utang kain. Iya, tapi kan diperhitungno. Perhitungno apa nek peno gak mlebu? Siapa sing perhitungno? Lah engko lak iso diansur. Wah, kok niku wis gak koyo Abang Panci kok niku wis repot kok niku. Wah, Abang Panci disemayani sik kenek. Iya, tapi Abang Panci. Ya apa sih? Ngene. Grafi pernah nyambut gawe kono. Kemajuane pancene yo Pak. Iya, enak ya. Tapi ono sing tak kongkireni. Ya apa sih? Penyambut gawe enak kongkiren. Nek iso iku apa? Soale padha nyambute gawe. Iya, bayarane ado. Lho, bayarane kado ya apa sih? Kondo Pak Sep iku ta. Pak Sep iku atasan penot. Iya. Terus lah iku wong bayarane gede, kate nyambute gawe. Ya enteng. Coba. Lah aku iku tukang ngerem e. Kadang-kadang rong dina ngerem. Iya. Telung dina pijet aku kan tadi. Kesliu. Ngerem kesliu. Iya. Iya. Tapi kok iso ngarani nek kapan enteng penggaweane barani gede. Nah, soalnya kan ngene. Iya. Pak Sepi iki lho. Apa sih penggaweane? Nyekel tempe cilik lho. Kok tempe apa sih peno iku? Apa tedok? Tempe kok. Wah, peno iku wis gak ngerti blas iku dudu tempe cak blontang. Apa iku? Iku arane sekep. Hah? Sekep. Sekep? Iya. Kok dijare sapa? Jare sapa? Kok jare sapa? Kok wis tau dites ya, Dok?
Lho ya gak tahu ya aku gak nyambut gawe kono. Iku arane sekep kok tempe ya, Pi. Nek tempe iku tempe sing gawe masak-masake kok nginteri beras kok tempe. Iya tapi bentuke lak teko bring ta. Ya wis tempe cek lega dipeno. Ya wis tempe. Sing tak enakno lak ngono ta. Iya, tempe apa? Disekel. Sepur sakmono kae ndase iku. Iya. Ditudhi ngene mlaku. Oh, tempe diunjukno ngene, sepure kok mlaku. Lah iya. Padahal peno iku nyurung gerobak sakmono, abote iku gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Padahal iku ambek tempe. Diunjukno teng Kok nurut lah ya. iya. Tapi ro peno. Apa? Penggaweane enteng, tapi tanggung jawabe soro peno, berat. Lho, kok iso ngarani berat ya apa sih? Lho, pasif bare. Ya apa sih? Saiki pamane ono kereta api teko Malang. Teko Malang? Sampai teko Surabaya. Heeh. Salah wes termasuk salah rel. Iya. Terus tubuhan nggone tengah-tengah. Der. Sing korban penumpang sak pirang-pirang. Heeh. Iya. Sing rendang-rendang nang kantor polisi, sing digawa polisi sapa? Ya Pak Sep. Aku tadi mengikuti jirone sepur kono. Iya. Lah sing cemet sapa? Kok gak delok sing cemet, tukang rem. Kon niku ya apa? Lah penolak tukang rem ah. Iya. Ala pun aku ngerti wong tukang rem kan pengalaman. Iya. Nek ana sepur jange tubuhan nak mencolot to. Mencolot. Iya nek ketepane mencolot iku manuk kali. Iya. Mencolot kena patokan. Kon seneng ana kanca. Sikile kiwir-kiwir. Ayo. Kuno iku. Iya, apa kene? Tapi ya tanggung jawabe gak wurung ya Pak Sep sing penuh. Iya, lah saiki mumpung awak dhewe durung suwe nyambut gawe. Iya. Iki lak jange narik arisan aku. Oh iya. Sing diomongi bagian prono-prono tok. Lho. Arisan dhuwit, utang kain. Lho iku termasuk bonapit awak dhewe. Bonapit apa bonapit? Wong urip iku nek gak arisan kurang kendele. Iki ngene ya Brondang, ya Hah? masalah nyambut gawe pro tukang rem ambek Pak Sep. Iku termasuk sing salah iku peno. Lho, Pak kok Sep iku anane iso dadi Sep ya. Iku ben sekolah. Ngono. Apa aku iki gak sekolah tukang parkir tok kok? Lho, apa nek sekolah lapor kon? Kon iki kepala sekolahan sih. Ya dudu ya. Lah lak dedek ta. Tapi tingkate sekolah. Iya, tapi kan padha sekolah. Padha sekolahe. Nah, aku teko TK. TK nanti terus. Ayo, ayo. Mari Ya. nanti TK nanti. Lho, masih aku layangan kabeh apa kan? Mari nang TK kok layang. Mari nang TK nang kelas 1. Hah? Nang gone SD. SD. Iya. Mari SD. Mari SD SD. mana? SD SD mana? SD di mana? Loh, kejadian mana nang SD terus munggah nang ndi? Bates kok ngono tok. Wes lapo suwe-suwe. Cek senenge kon niku. Tadi wis leren teko SD ku ta. Leren teko SD. SD ku kelas 6 apa kelas 4? Lerene. Kurang 5 tahun aku. Loh, kurang 5. Kurang setahun juga ada kelas 5. Oh, tadi kelas 4 lerene. Kelas 4 soalnya aku mecano sabak. Loh. Kok pecan oh zaman biyen iku nek diulang kan sabak ya. Iya. Nek saiki nggo buku biyen nggo sabak. Iya. Tadi peno leren iku mulai pecano sabak. Iya terus gak sekolah. Lah iku apa Cak Bontang ya ketingkatane kan JJ. Iya. Peno teko SD ati gak nutup. Bapak Sep iku sekolahnya mulai SD, ya nang SMP nang SMA. Terus ngelanjutno sampai saiki dadi Sep. Iku teko sekolahane. Iya. Lah mulane peno ae nek kapan duwe anak utawa duwe putu, umur 7 tahun sampai 12 tahun, Iya. wajib sekolah kudu belajar. Iya, Dadi besok nek gede, iso kaya Pak Sep pun nyambut gawe nek gak soro, bayarane gede. Lah ngono ah. Kabeh ku teko sekolah. Lah mangkane kok apa? Ya iki anak wis jange lulus iki. Iya. Tak sekolah nang maneh, nang perguruan tinggi. Loh, perguruan tinggi. Iya. Pak, kon iso ngutangi dhuwit gawean. Gen bayar uang pangkal. Ngomong kaitane aku iki percaya. Lah iya, kok kon niku Kaitane anakku sing lulusan iki jange tak sekolah nang nggone perguruan tinggi lho. Apa eleke? Iya tapi slote karo utang dhuwit. Lah digawe bayar uang pangkal sapa? Ayo. Ayo gune mono. Lho. Takno etes lho. Etes. Oh niku. Lah peno iso nyekolahno gak bondo dhuwit, ya bondo dhewe. Lah kon mang apa ngongkon anakku sekolah iki? Kon niku wah. Ojo ngatur anakku. Lah anakku iki mancing bangga. Wong kabeh nggawa rezeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak kudu sekolah, iya. Lah wong pangkale iku utang ngono lah bener aku. Wah, utangnya aku to ndi dhuwit. Wah, repot. Loh, lah iki ana kartono. Ngedung warisan cek rame ini. warisan.
utang warisan hari ini. Warisan, urusan nyekolahno anak. Ngene lho, Gran ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusul-nyusul ae ta. Dadi belanjanono. Iki lanang kok bojot. Sok, iki blontang ini. Lho, Dikira potongan poni ya. Kok iki gak ndelok babal-bas. Mbok yo ndelok ndase. Wanita lakon iku. ya apa iki sapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Kok lapis aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune, Apa? Anu, iki mang lak ngekei penjelasan sampe aku. Wis gak usah dikak penjelasan iki. Lah, Iki ratune ngekek penjelasan. Tetep penjelasan. Saben dina aku iso penerangan kon tak. Oh iya karo aku. Ya. Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe dhuwit dijile-dijile. Balapae nang dhuwit ae. Gak perlu maido. Iya. Kene ku wong nom. Iya, iya. Wong tuwa dipaido ku percuma. Iki Iya, jarane iya. wong nom manene karo wong tuwek. Iya, ya sepurane ae Tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo jilira. Lah, ku tunggae benik. Dadi Kok bener apa itu kan? iki benik kari situ. Tepo Iya. slira, tepo awak. Heeh. Slira iku Apa? awak. Wah, gaetos. Iki goblok iki. Gak ecos, mung gak entos gak ecos. Tepo slira iku ya. Iya, iya. Tepo iku tepak, Hmm. slira iku awak. Dadi Loh. awak iku Awakmu iku tepakno. lho, tepak. Oh iya iya. Dadi Entepno. Mantep peno. ditepno. Awak peno iku wis tepak. Durung lah, makane ditepok slirono iki. Kok durung tepak. Tepakno awak ngongkon Wis aja katik ngundem tepo sliro darek marakno mangkel ae. Kono kok gak pakan dinis dungaran? Lah iya. Kita kandhani cara rame-rame. Apa? Pakaian jenis saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane menit tak jupuk. Kondito le perkara ae kene. Tapi gimana Pak Prai ta? Iya, Prai. Ya apa sepur nang India iku jam pira? Ayo ngomong. Sing nang India. Iya. Iku takono wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Mas? Aku gak ngurus teko India. Loh iya kena tukang rem ta. Dari tukang rem. Kok saiki ngerem sampe teko India kono. Ya cek direm kono dhewe. Kon yo ngawur, iki nek ngerem teko India, teko kono kereta api ni mogol lek gak iso mulih iki no India. Apa nek lak bingung aku. Iki meliputi Jawa Timur. Jawa Timur, Jawa Iya. Ngene Cak ya. Hmm. Iki aku ngerti saben-saben nek Prai dek mesti pakane rada licin, Iya. sepatune kakian gak sandalan gak sepatuan. Iya kaos kaki mangke sembut ta. Padahal cek terus tak gawean. Iki nek gak salah masuk angin. Gak aku ngerti dikandani arek-arek Cak Blondang saiki kudu bingung. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku. Sakle Iya, ono wis. lak kanca karo aku. Ngomongnya Iya, mek Kartolo. Lah nopo aku melok susah ngono lho. Iya, aku iki kabeh kondo wong jenenge kanca. Ya kondo wis ta. Heeh. Ngomong apa wis tak rungokne. Nek ngomong wis ngomong apa ae tak rungokno. Wah mek kanca. Lah iya ngomong apa aku? Lho, balik pun aku ngomong apa tak rungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong terus. Lah Aku ono kabeh kesulitan. ngomong. Iya. Kesulitan apa ngomong ambek Kartolo? Iya. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Lah, Kartolo aku lak kanca penuh. Iya, Lah iya. penuh ambek aku ya kanca. Tapi Kowe kan- kanca kae cilik ya, Nah. sampai gede tetep kanca. Iya, tapi Kanca ada- padha ambek dulur. Iya. Lah mulane kanca padha ambek dulur iki ono apa-apa Gak ngomong. api, iya. Rundingan ambek kanca. Plek-plek. Kran suarane sampe cilik. Suarane sampe Sampai ngetokno suara manuk peking. Waktu aku kok pancen kon iki. Wis saiki Iya, ngene. Pak. Iya. Apa sih? Perempotane apa? Aku upamane omah lah wis. Iya, ngomongnya. Upamane. Terus tapi ngomong apa sih, Mas? Kono durung rapi sih. Durung. Lah apa gak rapi-rapi? Hah? Kok gak rapi-rapi lah apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebek nih Sokran? Hah? Bebek nih Sokran? Ya wis, Bapak wis. Oh, apa wong bebekmu gondol lah. Ngingoni gondol apa dah bareng ngingu toyo. Apa niku? Iku asale loro panas. Mm-mm. Ha dingu suwe-suwe lak ya anu. Nah, ngene Ya, apa? kekarepan Sapa? iki lak ana arek wedok. Sapa? Lho, arek sing glek liwat nang ngarepe omake. Oh sing biasa rok-rokan biru iku. Hah? Rok-rokan biru. Dede. Oh rok ireng. Rok. Sing ono sungune. Hah? Iku lak wedhus dibas ya. Arek wedok. Arek lencir. Iya. Iku anake Basman. Oh. Tini iku jenenge. Sutini. Kastini ya. Iya, Kastini. Kastini. Sopo? Kastini. Dedek su. Tutu. Arek-arek kok nyeluk su. Oh, suku lah adike. Oh, iku adik. Adike sing sune Kastini, adike Sutini. Sutini apik ndi bare bebekmu? Hah? Apik ndi ambek bebekmu? Oh, yo ayo bebekku titik. Karepku nek Sutini sida tak rabi.
bebekmu tak payu ya apa? Oh, ya jah, wis anake Basman Arabin. Anake Basman iku tulung apa jaluk. Pokoke peno karo aku ngrumangsani wis ta. Tak rek daya. Sing Iya. penting peno dadi manten. Wis aja kuwatir, engko lak ana dhewe ya. Rumangsa ayem mong ndelok uripku iki. Ya saiki lho aku nang omah. Biasa gak nang omah aku iki. Nang Sumbawa. Nang Jakarta. Aku kirim sapi ya aku. Wong aku iki blantik kok. Wis darane blantik kaya aku iki gak terbatas saka sapi tok ae. Ndelok musim-musiman. Usum kebo ya kulak kebo. Usum sapi ya kulak sapi. Sing lucu maneh iki. Jalukan iki. Lamongan iki. Ndelek kucing. Ya apa? Masih kucing tak blantik. Semono maneh uripku mapan ayem wis. Iki urip sepisan sugih koyo ngene, durung urip ping pindho. Alas gak apa-apa. Pokok aku iso nyukupi uripku, pemane uripku nang omah iki termasuk dudeh. Dudo, coba dudeh. Dudo gak ndek bojo ya kaya aku iki tapi anakku. Minangka ganti bojoku. Waduh arek ngertine ya apa arek iku. Sis iki mang metu mang jajane. Nanu jajan sedina entek 800.000. Waduh sanane tuku, nanu tuku ya rujak. Lho. Dungaran kok wis wungu. Oh. Kana bapak gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak. Jegelak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, Lah, tak iya. kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Dungaren kok wis lungguh ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jangan isin-isinno ta, Pak. Tuh ni Kastini kok niku niru sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi, Pak. Klambi kuwi apa Lah, sih? iya. Ngenteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Kowe kurang ajar kon mulai. Rene njaluk rujak. Yo, masalah rujak cingur, Pak, ngono. Cengur iku kasar, Pak. Oh, Dihalusno. dihalusno ya? Erong ya. Erong. Nek kono aku ki halus. Wah, kok niku apa ni? Lah iki, Pak. Kon niku nek masalah wong kon iso masak, ya ta? Belajar nek kowe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon niku nak. Lho, gak apa-apa Bapak duwe akeh. Oh, masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi lho. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Wah, iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedot ketemu ngerti ya. Tak gepeng, Pak. Dadak kon niku jajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon Lho tuku. gak apa-apa wong sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo. Apa kon niku? Kon saiki ya apa? Tujuanmu sekolah terus ta? Apa leren? Gak, Pak. Les yang. Les. Les. Les ya. Terus sama leso. Yo enggak, Pak. Sepos sana Aku tembung. kepingin kursus jahit, Pak. Oh, jahit. Jahit apa, Pak? Jahit geger gua kena. Jahit taplak kena, jahit mainan tembok yo kena ngono lho. Kok aku pinang modus sih lho, Pak. Oh, modest. Iya. Wah, enak nang modest iku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak Iya. sampe jahitno. Iya. Pakaian arek-arek jahit dhewe. Oh, iya ya. Pakaiane bapak. Iya. Kayak bapak pakaian gegeden iso aku nyilikno. Hmm. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Oh, cilin terus ae. Mm-mm. Wis gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep maneh pe dolan bulan Riyadin. Iya. Riyo ta, Pak? Iya. Iya mesti laris, Pak. Oh, Penjahit lari iku penjahit riyo, Pak. iku. Adakno wis kono bapak masak-masakno kono. Adakno. Lho iki rujake. Rujake. Wah, sak lho mbok piro iki nak? Ambek loro biasa. Setengah iku lho loro. Wis nanti dahar. Wah. Dahar. Tini kuwi model-model tini bulan rek. Wis semua arek kok
Tapi gak dadi apa. Anake situk ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo. Oh, Waduh. masalah. Wong kancane kok dimonggo-monggono. Lho. Sopo iki? Angkruk. Ojo model-model kon niku. Ajane. Lho. Kok coba panggil ambek aku, Bas? Lho, oh. Sapira. Aja ngeling-eling jenenge wong ta. Lah jenengmu sing asli apa jenengmu sing asli? Ngene, biyen kan lahirku kan nduk Jogja. Oh iya. Nduk Jogja gak kerasan wis pindah nang Surabaya. Iya. Lah padahal nang Surabaya ku nyewa, aku lek jane golek pindah maneh ta. Lho gak ngono jenengmu sing asli sapa jenengmu? Lah iki mak iki nduk kono temen. Gak kerasan lamuk tok, Bas. Iya lamuk tok. Nek iso nggonmu ono tanah tak dugune. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu lho jenengmu. Lah ya iku apa nek udan iku banjir, Bas. Oh iya jane. Gak ngono jenengmu sapa? Aku lak golek kontrakan sing setahun. Gak ngono kon gak tau bongko aku niku. Utakone jeneng ada kontrak banjir. Jenengmu lho sapa dublek? Oh, takon jeneng ta. Iya. Ya Sapari. Oh, Sapari. Lah saiki omahmu ndi? Ngomong sampe ngelek gitu. Gak ngono omahmu ndi? Omahmu ndi? Apa? Omahmu. Omah ta? Iya. Lho iya, aku nek gak ono niat training kon gak tuju rene. Omahmu lawas iki. Omahmu lawas ndi? Lho padahal aku wis wingi mikir. Lah ya. Kapan aku deleme Paseman? Lah ngono omahmu lawas ndi gendeng goblok? Omah ta? Iya omah. Oh, ala takon omah. Iya. Iku biasa nek Duku Kupang ngono. Oh, Duku Kupang. Heeh. Iya. Lah kon rene memang ana gaene ta? Lah kan gaene lha apa aku rene nomong nganggur, Bas. Lah iya. Iya, ape iku lho nempel. Nempel apa? Patik. Arek kurang ajar ta Mas. Lho, aku ngomong apa sih? Kon niku cok guyonan. Penolak nandur kembang patikan ta. Iya. Lah iki ana wong loro mata jange tak tukokno kembang patikan ngono. Ngono Telutun ta? niku mandi kene nambani. Iya, tapi lah pada nempel patik barang iku. Lah ya kembang patikan niku. Ya kembang patikan. Heeh. Iya. Aku rene jange ngomong mbek peno titik, Mas. Ya ojo akeh, ya. Ya gak titik ae. Ana ngomong kok dibatasi. Lho, gak ngono waktune lho, aku ape budal. Oh, Nang nanti. Bali, nang Sumbawa, nang Jakarta barang. Oh, nang Bali lho. Iya, nang Lamongan ngurus kucing apa? Blantik. bener. Blantik iki. Oh, ya gak apa-apa pancen wong nyambut gawe niku dhewe-dhewe. Kudu. Terus Aku jange iki lho, njaluk anak peno. Njaluk anak peno. Bagusen aku. Iya. Lah Iku aku anakmu gak ta? ganteng ta. Anakmu iku aku njaluk-jaluk iku. Lho maksudnya njaluk ya apa? Ya kon pek ngono. Lho alah rek kon wis tuwa gak ngerti padha gedene. Oh, Tak jaluk ku tak lamar. Ngono lho. Oh, ngelamer. Nglamar. Lamar. Dadi nek ngono kon rene mang cekak cingkrange. Cekak cukupe. Lah cekak cukupe nglamar anakku. Lah kono lene sapa iki? Lho, ya katalan wong liya ya aku dhewe. Ya, Saiki apa? aku nyambut gawe enak. Ngendi? Iku apa bagian iku lho, tanah. Oh, jual beli tanah itu. Olah apa? Lah ya. Keduk bagian keduk. Opo ri bagian keduk ri. Lho tapi tak gawe borongan ta. Masalah keduk opo iki? Lho keduk tanah iki lho nguruk-nguruk, ngomong tanah. Iya. Iya, aku tadi mantu peno kan enak. Oh, durung karuan ri. Lho, peno kan warek lemah nggo. Lah apa koni lemah? Kok sampe cacing ta apa? Dadi mangan omah peno jeglong-jeglong ngene iki. Bajeglo bantek kan urusanku iki omanyar iki. Wis, saiki kon tampa tanggak nek gak kon tampa tak banting lho kon iku. Aku adol iki. Iki ya apa arek iki rek? Kon iku kok ngono sih kon iku ri. Ngene lho ri ya. Wong nglamar iku sing ramah tamah sing sopan. Lah wong liya, iki tanding kanca kok. Masih kanca tapi mas ada ketimuran gono. Ojo ngawur kaya ngono iku lho gak oleh. Lah aku iki mrene mengadat barat ngono ta. Ya enggak ya, Wan. Ya enggak. Aku ya wong Jawa, Bas. Lah sapa ngaran kon wong Dayak? Ngawur ae tak Aja ngono ngomong mendelik-mendelik piar-piur. Kon iku ngomong apa kon iku? Makane radio gerak-gerak. Lah napa gak iku? Konslet nek patekmu. Wis gak tak terima nih wong kurang ajar nih. Guyon. Oh, guyonmu nyangklaki ngono guyonmu kok. Ngene ri ya. Nek pancen kon niku ngarepno anakku iya. ini. Ya mak apa arek iki sik les. Sik les. Les apa nyekolahno anake gak tutuk kae les. Gak tutuk ya apa sih kon niku? Wong arek iki wis lho. Oleh ta gak oleh? Ojo ri, menye-menye ae. Arek iki sik muda. Oh iya. Cekake peno ki lak ngenyek aku nampi aku. Gak ngenyek lho apa sih gak ilok ah. Ngerti aku wong elek, Bas. Oh. Tapi kon aja nyiyo-nyiyo wong elek. Oh, aduh. Masalah brengosmu anjok sisih brengosmu. Sawangane wong arek wedok mek situ ae dijaluk gak oleh. Kon kepengin mantu sing pangkat ngono ta? Gak sih. Durung karo nek mantu pangkat iki Jawa mek peno. Ya enggak ya, Wan. Ah, ya cuma ya apa maneh ngarep iki. Mas aku dagel padha oleh meroto.
dagel kene. Malah mali. Lah enak ta nek oleh tim-timan gak wong adoh. Kena tak jak ngono lho. Jare keduk lemah saiki dagel. Lho. Kok iku ya apa ri? Nek awan keduk lemah. Iya iya, Nek cek temen nek dagel. Ngene lho ya. Nek pancen kon ngarepno si Kastini. Iya. Saya Kastini ku gak gelem nglakoni omah dhisik, Ya wis. butuh pendidikan. Heeh, wis gak apa-apa pisan iki tampiin men aku nek nglamar tombone. Iya wis gampang lah. 2 tahun Kastini ta. Ngono lho. Sedeng mati aku. Oh, sing mati. Ya, tak balik. Nom ngono wis mati. Tak balik, Mas. Ubin. Diombe apane wong gak ono. Tak ya wis. Ya apa ri cek nemene kon niku. Cek duit ta? Hah? Cek duit. Lho duwe blantik gak duwe. Nah, ya aku tak ngono ge sang mulai. Oh, gak iso. Oh, Ya wis. ngono nglamar anakku. Oh, tongane kelawubuk. Raine kaya lho, ketok glibete wong. Mlebu nandi wong. iki mati sapa iki rek? Lho, Mas, kok kono-kono singitan burine lawang. Kartolo. Lah apa singitan iku adakno? Dadi mang burine lawang lak orang Singosari ta. Nang mas sapa Singosari rek? Lho gak ngono guyon wis gak tau pedhot. Lah dengare kok rene. Lho ya ono gaene ya takon seger kewarasan penuh. Ya oleh pengestumu. Aku Siapa? saiki waras. Siapa sing Mas Toni? Si Mas Toni sapa? Aku lho saiki waras oleh pengestumu lho. Gak tau mengestoni penuh. Mengestoni ya sik kon niku oleh pendongamu aku waras. Oh didongakno. Heeh. Balik aja ngono, Cak. Iya. Jare pernah iki dagang sembarang. Lho blantik Lantik sapi, Sapi wedhus. keber. Apa keper? Lantik keper. Keper iku apa keper? Kebo iku lho. Waduh kebo ya keper kok. Iku basa teko ndi kon niku lho. Ngono niku. Tungane kok gak nang luar. Gak meneh nang Sumbawa aku, nang Bali. Dibuang ta? Lho dibuang ya sih. Urusan sapi lho, takno. Lho lah apa sapi kok andek nang Sumbawa? Aku lak Bali, kok nang Jakarta kono lho. Nanu. Sapi apa? Lho, ya sapi apa ya? Sapi bligon, sapi Jawi, sapi presi, sapi blendingen. Model sapi itu. Oh iya, waduh gambare putune apik. Oh iya. Iki sing digepuki wong sing waktu digepuki ndok pas iku. Soten sapa? Lho apa kan iku? Sing foto pernah iku? Lah dedek apa ora takno foto lho. Oh koyok ya. Koyok kok tak kon niku. Oh Kambali lho kan. Kambali sapa Kambali? Mbok kon niku iki foto jaman pecah revolusi biyen iki lho. Oh sik jamane Perang-perangan biyen iki lho. Iya, tuku lho ndi? Hah, ya Surabaya kene. Iki nostalgia. Nostalgia. Nostalgia ya. Iki mang kembangane omong jane aku ono perlune. Oh, iya terus. Aku mrene mang ape ning nglamar. Oh. Lah iki putune jeraganku. Oh, iki ta? Iya. Lho lek sing iki kuku, sing iki lho. Lah kon gegem ngono. Sing iki lho. Oh, dadi kon ngene lamar. Nglamar lah iki putune jeraganku, ngono lho. Waduh. Perkara pening wis tak gak niku lho sak. Ya. Kok yo diterima ta enggak kok yo. Tak terima. Kok nang mari yo mburi gagal, oleh arek gak gelem ngono. Lho, gak saiki apa jare aku ta? Ojo nggae kacau lho. Enggak. Lah iya. Nanti kon tangan tok ngene kan. Lho lah iki lak tas ah. Oh iya wis. Meleot ojo merem ae. Sana sopur mek nang. San sopur jadi bebit rene. Kok aku Ya. gak pecah ya takno. Dadi iki malam Minggu ngarak. Malam Minggu ben iki Iya, ya. ngarak teko dhuwur yo. Ya terus Sejono bobolan teko genteng. gak ngono iku ngarah tadi telebokno iku. Lho gak ngono iku jalukan. Oh, jalukan. Iya. Ngarah teko ndukur, Iya. nang isor. Isor. Wah, kaya ondo rek ngadone. Gak Pak, biasa. Lah iya biasa sih. Jam 4 sore manten teko. Ya wis. Dadi iki aku rene iki nglamar, lah iki putune jeraganku. Ya. Kon sik manggon Mata Agung kono kan. Gak ngale, Cak. Ngale ndi? Ngale nang Balung Bendo. Kalau bal bendo. Oh, kala wis niku. Bal bendo lho mek sapa? Ora ono. Mek tunggal. Oh, mek tunggal. Mek jejere. Lah yo tadi mian siji. tunggal bal bendo kono. Iya. Wis ya, Cak ya. Iya. Dadi malam Minggu jam 4 manten Iya. teko ya. Iya. Iki wis sembarang ono nduk tas iki. Oh, iya. Apa itu tas iki? Ya sembarang yo kotang sewek cikalan gula kopi. Cikalan gula kopi lah apa? Iku syarat. Oh, syarat ya. Meneh dikirim. Iya. Damen. Yo, lah apa damen iki? Kan kula apa damen iki lho lho. Lho kanggo kok ben nangkap-nangkap panggunge ge koprol barang lah ono gontoke ya. Oh, ono gontoke iya. Iya model lutuk balu bendo lak ngono. Ono gontoke ya rene. Ya lu tolong kanca dhewe. Iya. Lakone Tarsan Filipina ya apik. Oh, iya. Heeh. Tadi Ono madani Agung kok kuwi sih. Wis ya. Iya. Waduh tepak rek. Nini, pasti ini. Ini metu sak untara nak. Sini nak. Oleh rezeki. Oh, malah arisan ya. Arisan sapa kata melu arisan. Lah iki apa, Pak? Ono wong lamar ini. Oh, yang ngelamar aku. Iya. Ngerti ya? Wis tak terima lamarane. Masalah iki lho, Lon.
Lho, Apa iki? fotone delok fotone. Oh, ganteng, Pak. Lho wis bapak gak ngurgekne kok nak ya. Oh, pinter golek mantu. Saiki toto-toto nduk jero kono nak ya. Iya, Pak. Lambeng ngarak kemanten. Golekno tukang rias sing apik Iya, lho, Pak. ayo. Tak turu ae. Turu Tadi dadak. manten iki. Lho ambek maca-maca cek selamat. Jalane kemanten iki cek selamat. Terus sampeyan kemanten. Iki sing repot. Lho iki. Lho. Iki jare njaluk tuntunan, Cak. Lho, ya apa ngene iki? Iso? Njaluk tuntunan manuk gemuk 200. Iso ndalekno ta? Ya apa? Manuk gemek. Iya. Iya. Lah ngapek nek ndi manuk gemek? Nek ndoke iso aku, nek manuke repot e. Manuk gemek. Kok adil ke menjaluk sing. Oh, Jaluk jaluk. doro apa gak iso ta? Doro gak iso, engko gampang kancaku ono. Dares, Kak. Lah butuh dares. Dares, lho iku dares gawe kuluke mantene. Dadi Oh, timbangane dares latuk kukuk beluk. Wah, wis kok niku. Kok iki nyarak kemanten ta medeni kemanten ngono iki. gak Iku lho apa gawe jamang. iya Oh, jamang. jamang iya. Lek ana jamang jamong. Jamin ya apa jamin? Hah? Jamin. Ojo jamong barang rek. Nah, Iki sing penting ya pakaian. Wah, saja. pakaian iki ya Pakaian cara iki apa? repot, Perkara ya. iku mang guyon gak, manuk gemuk gak kan. Enggak ono sih. Gak masuk akal ya. Nah, iki lak gawe loro pangkon barang. Iya loro pangkon. Masih Masih loro sapa? sing loro ya sing nduk rumah sakit. Loro Jagoan pangkon gak ngerti. Mondong jago lho. Mondong jago. Nah, Jago iku lanang ta wedok? Hah? Jago. Jago iku ndindo lanang. Kan sing koyo biasae aku ambek Sapari iku lho. Oh, iya. Lah lek perkara iku engko pakaiane. Pakaian apa nasionalan apa Jawa Tengah ngono lho. Sebentar iki tak silino nek tubanan ono. Lah aku nang anu nang Prei soalnya rodone kan rusak saiki. Dadi Oh, iya. prei jarane ngono lho. Dadi iki ditupakno apa? pakaian jarang. Lah lho. Kok niku pakaian Iki numpak sih. lho iya. Ada ditandu ae ya. Kok tuwa kemanten ditandu. Iki lah apa nek kemanten. Wis kene, iki cara Jawa Tengah enteng. Ya Jawa Ngene Tengah. gampang wis. Iya. Kak gaduh sewek-sewek, elek-elek. Gak duwe. Wah, sewek mbok kowe wis. Kasileno ya. Ya, si api tak ya. Gak api-api ketok ya api, cuma yo tisian. Iya. Gak apa-apa. Lah nek Kaya gandok- adek tok ae kok. Nek gendodok lah nyangkem kodok. Kok niku ya apa sih? Ya galakno sing lumrah ngono lho. Jas yo. Jase wakmu. Jas wakmu ae. Wakmu gede. Gegeden laan. Acarane sih. Digawe cara ya apa? Jas gede yo. Iket Tangan ditekuk njero. Heeh, iso sih. Terus saiki awak. ah, lah lempeng iki. Ah, lempengane didel teko ngarep. Jas tarik teko mburi. Sret. Ngarep pas. Iya. Lah nek didelok teko mburi. Tarik. Iku mburi dedek pas. kemanten. Apa? Tarik tambang. Kok niku kok seneng je tarik-tarik aduh. Tarik blangkon iki. Blangkon Heeh. wakjo. Ah, blangkone Pak Jo wis. Cukupan. Dadi Iya. wak jo gede rek. Lah carane sutang kok iso. Nutupi mata goblok. Arek iki apa? Wis seneng iki apa? Seneng nek ana kemanten gladap iki seneng kok. Ditarik nang mburi. Gak gampang, Ditarik nang mburi. Oh, ditarik. Ditarik. Gak ditarik, nek ditarik lari-lari. Heeh. Jas sak gegeden. Iya. Mburi diganjel onde-onde, pas wis. Kok jas kegeden lho blangkon. Lho lah ya blangkone diganjel onde-onde burine. Iya. Heeh, kemanten ngarak. Iya kate onde-onde tengi. Kon seneng ana kemanten blekekan. Enggak lho, nggo jejer. Nggo jejer. Iya. Iya. Gak kena. Semut ambu guri-guri. Iya, semut merambat nang cita. Kon lak seneng nek ana kemanten cita dirubung semut. Wis gak perkara pakaian kemanten tak sileno Cak Misdi. Iya, Oh iya, Cak Misdi. Iya, iku kate yo kenal barek aku. Oleh njupukno karo mabuk. Dadi kok Heeh. Iku sak tiba. Iya, bah keliru. Bah gombal. Iya wis babah, pokok digaya. Iya. Aduh, soal cekai rek barek teles. Wah, kok niku. Iki lak manten kudu putih ya. Iya. Manten mangkakan ya apa? Iya apa? Diatur supaya ya apa? Apa niku dicet gak iso ilang. Dicet lho, mek separo ae. Ombon. Gak apa-apa, masih dicek gak apa-apa. Loh, Nggosoke engko barek bensin. Bensin, Bensin bensin ditututi korek.
Dadi anoman lah. Lah iya, wong kata sing ngono. Sing ngiring-ngiring wong pira iki, Dik? Lho iki mau wis tak warah. Sapa ae, sapa ae. Wis kuat bae ngiring mang, tapi ngomongin ngene, aku nek iring-iring saiki gak iso Cak Sukran. Engko nek mari ndelok bal-balan ae. Dadi ngenteni buyare bal-balan. Yo amping-amping nduk ngarepe lapangan. Ya iya wis aku nang. Gak kene mlebu kemanten jam pira aja. Hah? Setengah 5. Setengah 5 apa iku? Sore. Lho, oh sore lah. Iya, tepat. Bal-balan buyar. Penuh langsung wong metu ana tengah. Ana tengah bener wis. Rombol wis diumpul-umpul wong nontok wis. Iya, teko kono sedeng metrel. Lho kok bener apa? Lah apa diumpek-umpek wong akeh? Lho, nok tengah bener. Lah kemanten niku wong nontok bal iku lak padha mek ngiringno ah. Iya. Kalau kendarane. Slender teko. Ngarep slender dhisik. Nanti cek kanggo ndandane embonge. Wah, kok iki lho, iki kanggo kejutan. Kejutan masih kejutan gak tek slender. Oh, kanggo nyimpangno kuwi lho kendaraan. Ya ndi dia ya sedan ngono lho. Ya sedan. Saiki ngarake mlebu jalukan ndek. Mlebu terus ditutno pitik cilik-cilik. Dadi pirake? Kudu golek 50. 50 gampang. Sing cilik-cilik. Iya, cilik. Lah, pitik nek cilik-cilik 50. Iya. Diliwatno nang kemanten kaidaan. Kon iki lak jeneng ae. Mula soro ayam kon mbalian. Kak jalur loro pangkon iki lho apa? Jagoan. Iya. Ya, Budal. Lho, iki durung dikalu. Celurit. Wah, kok curut kon niku. Aja celurit. Apa? Aduk kembang turi. Wis sisan. Asik kemanten situ ae diuru. Iki sarane nyambut gawe nduk sepur saiki ditumpakno sepur ae manten iki. Wah, tuh gerobake. Iku omahe kemanten wadah aku dono rile. Kok iki wadah. Ayo budal. Oh, wis ta aja kuwatir. Pilane bapak pasti ganteng. Gagah. Mas ngono aku sak kepengin ro. Oh, tak nekon niku repot ae, kanca wis ngelumpuk kabeh kene kok. Kok Pak gruduk-gruduk apa, Pak? Kemanten teko. Oh, man. Hop. Masalah iki kemanten ta? Gak ngono. Iki pengiringe sing 600 mulai dhisik ya. Gak kamot nggone. Iki kemanten ta wewe gombel iki. Teng. Iki masalah. Nggih. Tadi iki kemantene. Oh, lho, ngene iki. Nggih. Oh, gangge. Masalah. Anu, ini. Iki kemanten iki. Mantene. Lho Pak, duduk Pak. Lapong fotone ganteng iki malah kok iwak paus. Loh, masalah. Niki lah. Niki kemantene. Lah napa sih? Sok kan. Apa? Selope kok. Ayo selope. Ya Pak, janggut kok selop India janggut. Masalah ya opo rek. Ngomong, manteni ngomong. Ngomong aja penenge manten wedok. Iki marang tua iki. Dadi manten kok geget ae. Geget ae. Gak dilonggono dicacat terus. Sok kan. Wis iki genahe kon niku nek ngono anu kartol Bang. Lho, apa ya? Kon nipu aku nek ngono kon lho. Ya apa sih kaitane ya apa sih biyen? Kok lak ngomong ta? Iya. Kula ngelamar anak sampean, niki foto di jeragan kula. Lah aku rene lak nglamar ya. Lah iki fotone jeraganku. Lah iya iki fotone jeraganku. Lah kemantene? Kemantene. Ya iki wong aku nglamarno blondang. Ya iki. Oh, ngawur. Kok kok iki bojone mut tetekno. Lah terus siapa iki? Iki bojo. Kemantene gak ngomong blas iki lho. Bun, lho Kartolo lho, Dokran. Abas, apa? Blondang rene ta? Iya. Aku manten. Bojo peno mati, Pak. Loh ya. Jadi mati. Oh, jadi aku dah. Ayo mulai. Ayo mulai. Wis urusin dhewe ya. Aku tak ngurus nang Sino Mas ya.